Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku mara daya kok ora ngematke. Lah ya Wong mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun ngono ra ono. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya ora. Lah ya umpamane aku ngene ora rek ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ono wong mara daya anu badhe nuweni kelek ngono ora ono. Ya maksudnya rak ya aku penenteng kan mbok didelokke ya raine ngono lho ora kuine. Aku wis omong raine jewawok ora karo-karuane. Oh, rai kok jewawok ki piye to? Ah kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadine ten goleki tatine tak jak mayang ngono. Lah niku tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Kenapa? Aku iki turun jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padake aku bateng ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah kowe. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Apa to? Wah, laler aku. Tak gusah terus tak unggah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong kalau sinten Pak ngobul-bul. Kok meng ngono? Kowe ngerti ra, pembayaran iki butuh pajak. Nggih, sugeng dalu. Nah, sugeng dalu. Ngopo kowe kok lorek-lorek? Pilek, Pak. Heh? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Heeh. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus tenggorokan gatal, napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wis syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Iya. Wis digunakake? Lho digunakake nyinden kuwi kok rumasamu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakake apa? Ya. Nang nyinden. Heeh. Kira-kira dikeke ora? Kok ora ngisen-isenke wis iki ning Jaban Rangka iki ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku tahu apa? Ora tak keke. Kerep. Kaya hoo. Kok kaya hoo ora. Mengko tak keke aja kuwatir dhuwit sayuta apa. Alah, sayuta ya apa wong 100 kuwi gelem kok. Kayak wis to nembang kowe kan cangkem pidun kok omong. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis santai. Lho Gusti lenggah lho. Apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu piro? Iki mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Ning luwih HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak kekke ning tandang ana dhisik le nyanyi rasa crewesik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan jek omong wae kok. Ayo ben ya wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng wae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gah. Ora kowe gede kancane terus kowe metu. Lah aku yo mengenggi lho. Lah iya kok njurku. Aku kok muni nggih kaya sajayar tok pek kabeh. Mboten. Hidung kancane. Lah ngene penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungane apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah.
gayane. Tenan aku anggere muni mayang tatin ijen ngono rasane saya ora ndek kekuatan ora. Lagine nek aku nang kene kok ming diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domongi kok sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Hah? Pak ibune kok ora padha to kaya. Mesti tatin. Mencorong piye ta ngawur. Ya. Wiwi nani nyingkar nyingkur Biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan ya aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. apa asline ya ayu lho. Jewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok meko kae. Karo udut. Masa udut? Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tau tak takoni, piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula, Pak. Jan kaya teng dicemplungke teng kawah Candra Dimuka nang. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampeyan mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkreng ae anggur metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu hayate kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya nek jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cethuk aku mara daya kok ora ngematke. Wong mara daya kok ngetke gendheng kula nuwun. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya ora. Lah ya umpamane aku ngene ora ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong mara daya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya rak ya aku penenteng kan mbok didelokke ya raine ngono lho ora kuine. Aku wis omong raine jewowok ora karo-karuan. Oh, rai kok jewowok ki piye to? Ha kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadhe sinten goleki tatin tak jak mayang ngono. Lah niku tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turu jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padake aku bateng ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah kowe. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler aku. Tak gusah terus tak unggah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong kalau sinten Pak ngobul bul. Padahal sing nggawa laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ra ana lalere jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Ya dipak-pok. Oh malah pok-pok yo. Apa? Mosok ya semen. Napa? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Ku batene iki mikimu banget. Terus nek ngono iki piye? Enak iki. Aku mah dadi Tenan. Iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama delok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko,
Kowe iki ora nang ngarepan kok senengane goleki barang kaya ngono. Rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku Tati ki Tom and Jerry. Kangge muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jerine aku. Lah, Sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntut iki? Yes, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya kowe lak karepe aku ndek buntut to? Ndi buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ae. Ya. Nek menggo ngentas. Aku sarep mangap lho. Ya mangap. Mandek kene ngapa? Ya mandek kene ki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis dadi ya. Dadi mandek ora apa-apa. Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napok ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Iya sajake wis ora seneng karo Tatin. Kaya engko mandek kene ngapa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lencung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lencung mesti ora ono wong ketemu telek lencung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung ora tau ngerti. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Pas pelajaran turu. Ora turu ning nggawa. Kuwi Ra iso gambang, ra iso nyuling. Oh, beda. Ngono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit ndulit. Gething nyanding. Gendring nyanding kuwi apa jenenge? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing ati senengi apane. Paling mengkon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Kowe iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono wae piye? Ha padha e kayane. Ya beda. Ya kae lembah. Madhep rono kok anggapku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Bel padha. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Nenone. Kok udu ye? Iya. Kupuk kae nyimpen wata ya. Tumeka saiki. Kupuk kae kebak rino. Wayah wengi nganti pengen nurut gundulmu. Mula Terus piye nek ngono ki le joget? wong kemayu iki akeh sing gething. Rasa sok kemayu to. Saiki ditekoni kae gedeng apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendhangane sak karepe dhewe kok. Mongko den kuwi nek ngendhangi trampile ra jamak-jamak. Ngendhangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Kebutke. Ba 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 ba. Babla apa? Nek dikebutke suarane mak ba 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 ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Ngudungi. Mah Semaput ngono. bablas nang sirahe. Nah, tingil-tingil. Nih Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi nika lho Gusti kaya ngono. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange.
Iki diures ra iki, Rasa. Denko iki. Si bar iki apik Denko wis delok. Awas Manut aku apik wong Denko ki nek karo aku lunak kok. Dikendange sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lirar joget piye. Ya. Delok tangane leutil-util. Aku arep bakul wedang wae kok. Ngopo? Gah aku. Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo. Banyuwangi. Lah apa? Apa? Tekok ki segendang kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan Kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa, Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya? Bujuk raimu. Are entuk nesu kok. Salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha kok. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk Lah aku piye le? Versu Banyuwangi. Versi. Oh nek kualat ngono kuwi. Iya, ayo jogete yo ngeber. Entuk tak entuk kena. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bener kaya bebek kae. Entuk joget-joget ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Diwarai sik. Oke. Ame ngene wae. Iya. Lah wis ngene kowe langsung ngeke. Kowe wis mulai ngene, kowe langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nandi? Ngeber. Terus gerakane piye? Kowe iki ngewuhke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran ngene. Ah, kowe ra ngene. Ah. Kowe kowe mulai ngene. Ah jenengan? Lah aku yo ngetot ceneng burine. Teng. Nek ora ngono tangane. Ngene. Lah? Emok ora sudi. Ora lho. Lah piye gerakane ngono podo? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngopo? Emok. Wong sengit ki ndulit. Ora arep tak dulit. Ora tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya? Dan ya matur nya. Ndak kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah dilopa. Nya, ayo to. Oke, siap. Matur. Hitung ndak darani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Amok. Aku ngitung. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Nek cekelke mikmu. Wis. Kok ming 8? Kowe ngerti ra? Pembayaran iki butuh pajak. Paling pajake ming 5.000. Kok iki 200? Lho, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya malah aja disebarke. Apane? Nomor rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mengko dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe copot. Mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya ngerti. Wong mecucu ora tak iling-ilingi kok. Copot apa? Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya. Nya. Mbok. Piro ki mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa dit kok mlaku mundurne tak kira. Bul saka mburi. Iya.